我告诉你的那些泥。谁说你问先生给他生晒草那些泥是没有营养的了。摘咗嚟食啦，呢棵嘢掹咗佢啦，姐姐。唔係咁樣摘，咁樣即係咁樣啫，姐姐。呢棵掹咗佢啦，唔好要啦，係咪生曬蟲嘅？你我嚟做乜嘢種？定係蟲嚟嘅？你係你呢條筋嚟煲湯飲？啲棒啊！我唔要啊！唔要打嘛！咁咯。其實係啦，我話你要唔要啊？你要啊！我更加唔要啦，我點解叫你掹？你都不会吃的了，上面那些靓一点，只是虫来的，全部白色的，全部被虫咬了。多蜜菇是吗？等一下这个了，等一下，喂，这边那个小兔王宝我只有虫种喺度啦，喺度啦，日用啦。所以叫你剪咗佢啦，好多都剪得噶啦，冇包就湿烂。唔得啊，而家剪唔到啊，我唔想食绿色啊。啊，得啦得啦，一个哟，啲螃蟹攞嚟呢，好薄。啊，akhirnya kena juga.Di bawah nolak. Di yau cong-cong segala dah. Di bawah nolak keruwak. Hahaha. Oh, aku ngerti saya tular ini macam ni lah. Ampun, tengah nyawan nang ni. Akhirnya panen tumat suambel terenak ya. Oke, dibungkus, dikantongi, ben aja dipangan. Ular. Bongset deh.Ish, diseradongi. Ada. Datang. Dah saiki aku ganti arep ngrabok apa jenenge kemangi karo okra ya. Iki lho sapa sing selalu takok apa sih pupukmu? Tak ditei pupukku. Iki lho pupukku iki gak ngerti jenenge siapa. Ini lho. Putih.Peralatan kucing tak gawe dukir-dukir ya. Aku gak gawe cangkul. Gigi gak perlu gawe cangkul, tak dukir-dukir ngono wae. Soale tanahe gini kan ora akeh. Tanahe sakit wae kok dukir-dukir wae. Nah, hilang. Hilang kan? Kemangene wis mulai bersemi wayahe ngrabuk ben ndang lemu. Cukup dikene wae, gak usah gawe cangkul. Dikit-dikit ora apa-apa.
duwe. Cukup diwur-wurne saiki wae. Bisa kakek. Nek kakek malah mate panas. Ya, saya ini ganti ini si okra nih. Ini apa ya, okra ini wayain dangil, wayain kerabuk ini sing tanduran di sek dewe wis uwuh iki. Lah saya wis rampung lagu ngrabuk lagu ndangiri ya curah semene akeh lah soalnya memang ngebiure saidik-saidik enggak perlu akeh nek nah, akeh tambah mati pe ada dai ikam sitak hele oke mbokku nyeluk jarene kacangku wis kena dipanen. Tapi aku rung kober ning kebun dhuwur iki sik ngurusi kebun ngisor sing cedhek omah. Oke, jrut iki wis ngene ya, lah aku ngrapuk. Oke, bye bye.